warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan lillah, salatan wa salaman ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah Rasulillah wa ala man sahibah wa tabi'ah hudah ma ba'd. Para habaib, para sadah, para kiai, para masyayikh, keluarga besar, putra-putra wayah Al-Mahfurlah, Mbah Kiai Abdul Hadi, Mbah Kiai Rafi'i, Mbah Kiai Marzuki, Mbah Kiai Abdul Faqih, sedaya para alumni, sedaya ingkang rawuh, mugi-mugi barokah sedaya. Panjang umur, paringan sehat, barokah, kepenak dunyane, kepenak akhirate, husnul khatimah. Sepindah Sayyid Muhammad ibn Adawi Al-Maliki tinggene kitabipun Al-Manhadul Latif fi Usulil Hadis Syarif dawuhaken bilih Abdullah bin Abbas nate badhe ngaji dateng setunggal sahabat Ansor ngenteni teng jaba. Ngenteni teng jaba niku ngantos awake niku ketutup debu saking dangune. Wajahipun ketutup debu saking dangune ngentosi kiyaine medal. Akhirnya sahabat Ansor medal, kanca-kanca sing badhe ngaji sampun dugi. Sahabat Ansor wau dawuh, hadal fata aqal minni, hadal fata aqal au kama qala. Bocah nom iki Abdullah bin Abbas luwih cerdas ketimbang aku, luwih alim ketimbang aku. Dadi ngenteni ngaji kiai ngantek penuh debu. Niku Abdullah bin Abbas. Mula alim barokah sebab hormat dateng para ulama, hormat dateng para masyayikh, para habaib, insyaallah barokah saya. Menika naminipun nasib bagian. Siang niki sonten kula badhe mangkat tema bahas nasib oga bahas nasab. Kita manin. Terus monggo kita nggih bahas nasab nggih cocok, tapi bahas nasib nggih penting sangat. Teng Al-Qur'an nasab niku disebut namung ping kalih. Kata-kata nasab jama'i ansab disebut ping setunggal. Ansab pisan, nasab kali. Tapi nasib ini disebut ing Quran ping selikur. Dadi jenengan kathah pundi bakase niki. Ing Quran niku nasib disebut ping selikur, nasab namung ping kalih, ansab namung sepindah. Kula tingali qadiyat ing kitabipun Asy-Syifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Wong-wong sing nasibe apik niku wong sing diantaranya tiang ageng.
sing asmane Allah dihadiahno dateng sahsun minal ashos. Piyantun sing dipun maringi gelar asma Allah iku tiyang ageng. Teng niku disebutno Nabi Nuh. Nabi Nuh niku nek teng Quran disebut ping 43. Ping 43 Nabi Nuh. Niku diparingi asma Allah Syakur. Gusti Allah kan gadah nama Syakur. Nabi Nuh diparingi sifat Syakur. Abdan Syakura. Niki tiang hebat. Tiang sing derajate dhuwur. Asmane Allah tapi nggih boten sami kali Gusti Allah. Cuma diparingi prestasi, diparingi manzilah, asma Allah ditempelno tinggal namane Nabi Nuh. Abdan Syakura. Piyantun sing kathah terima kasih, matur nuwun. Ambek para ulama sing matur nuwun nggih. Kita sakit ngaji. Ambek para kiai sing matur nuwun. Ambek para habaib nggih matur nuwun. Ambek wong tuane dhewe ya matur nuwun. Ambek guru ngaji ning desa ya matur nuwun. Abdan syakura. Kawula sing kathah syukure. Lah syukur niku nggih boten gampil. Nek boten percaya ngeten. Jenengan jam 1 dalu digugah uang diteri undangan manten. Kira-kira syukur napa ngamuk? Jam 1 dalu diteri undangan manten. Tapi nek jam 1 dalu tengah wengi didodok. Wis ngelu ana wong dodok ngeteri dhuwit 5 juta. Niku kira-kira sampeyan ngamuk napa syukur? Niku angele wong syukur. Imam Nawawi tingene kitab Al-Manhajus Sawi menika didhawuhaken donga nek ngaji niku donga, ya Allah aja sampai ngerti kekurangane kiai kula. Aja sampai ngerti kekurangane guru kula. Kersane kula tasih saged hormat dhateng guru kula. Niki syukur sing sae. Mula ilmune barokah. Abdan syakura. Nomor kali Ibrahim. Ibrahim niku teng Quran disebut ping 29. Langkung kathah. Niku asma Allah sing diparino Halim. Inna Ibrahima lahalim. Inna Ibrahima lahalim. Maknane wong sabar. Wong sabar gak ngamukan. Dadi cirine kan piye? Pokoke aja ngamukan. Apa wae aja ngamukan. Saestu ngamuk niki marakno cepet mati, Pak. Wong ngamukan niku cepet mati. Dawuhe Quran mutu bi ghaidikum. Mati yo kowe kabeh sebab ngamukan. Bi ghaidikum bi ghadabikum. Mutu bi ghaidikum. Kowe ngamuk cepet mati, Pak. Subhanallah. Mula Nabi Ibrahim ku Halim, piyantune sabar. Mula suwun kula kiambak panjenengan sedaya pokoke ngadepi apa-apa aja ambek ngamuk nggih. Apa aja ambek ngamuk. Aja ana rasa benci, aja ana rasa musuh,
dulur sedaya. Sakit Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nek ningali umate niki isine niku teng WA niku fawailul lahum mimma katabat aidihim. Tangane niki nulis sing elek-elek. Iman sangat. Kita halim, lapang dada, lapang hati. Nek goleki kekurangane wong pasti, Pak, pasti ketemu. Kula gadah kitab karangane Jahid Mu'tazilah, judulnya Al-Bukhala, kumpulan ulama sing medhit. Wonten Al-Bukhala niku nyeritakno wong alim-alim medhit-medhit. Ahli nahwu sing medhit, ahli hadis medhit, ahli fikih medhit. Mosok badhe kita critakno. Lah mboten lah. Ono kitabe judule Al-Bukhala. Karanganipun sinten Al-Jahid. Awak dhewe niki kedah halim. Niki dibatasi 3 menit dadi singkat-singkat. Nomor 3 inggih menika Nabi Musa. Nabi Musa disebut di Quran terbanyak 136. Jadi jeneng Musa niku Pak ping 136. Niku diparingi nama Allah Karim. Wa ja'ahum rasulun karim. Kalih Al-Qawi, Al-Qawiyul Amin. Jadi Nabi Musa diparingi nama Allah Karim. Piyantun sing mulya. Nek ngomong ya mulya, nek bersikap nggih mulya, tindak tanduke ya mulya, akhlake ya mulya. Cobi jenengan emut mboten adabe Mbak Marzuki, adabe Ki Fakih, sangat-sangat karim, sangat-sangat mulyanipun. Unggah-ungguhe awak dhewe kan mboten kita niki nggih piye ya. Ana tamu nggawa beras 5 kintal. Mbok dongakno dawa-dawa. Sebab tamune iki nggawane 5 kintal. Bareng mau nggawa gula 2 kilo. Terus bismika Allahumma ahya. Mbok dongakno cekak ngono. Lho ngene iki wis gak patut adab tata kramane iki. Dadi waja'akum rasulun karim, niru Nabi Musa, piyantun sing mulya tur lomo. Mulya lomo, lomo niku mboten angger wong saged. Jenengan nek mboten percaya, jenengan dolan teng pasar Babat. Beto dhuwit receh 2000 karung beto dhuwit dompet 100.000 kabeh full sak dompet. Kepethuk wong njaluk, jenengan gampang pundi sedekah. Boten gampil. Karim niku mulya. Niku disebut ing Quran Musa 136. Nomor sekawan Isa. Isa niku disebut ing Quran ping 20. Diparingi sifat Allah Al-Bar, asma Allah. Wa barram biwalidati. Nabi Isa piyantun sing bekti maipun. Bekti ibu-ibu. Terakhir Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Muhammad disebut ing Quran ping 4. Muhammad ing Quran ping 4, Ahmad sepisan. Niku diparingi asma Allah bil mu'minina raufur rahim. Bil mu'minina raufur rahim. Welas asih dateng wong iman. Awak dhewe saake wong iman, wong Islam, dulur-dulur iki saake wis ora jelas-jelas sing manfaat apa, sing diomongno sing manfaat mawon iki golek rezeki sing halal. Mula mati diijazahi wong niku. Ijazah supaya mangan gak iso parek.
Niku kula diparingi tiange kandha kula niku niki jenengan tanduk ping 8 mboten saged warep ya. Tapi mboten kula amalno Pak Tuwa. Ngentekno beras Pak. Bil mukminina raufur rahim. Welas asih dhateng wong iman. Ngoten nggih sedaya kedah welas dhateng sesami mukmin. Sebab awak dhewe iki nasibe teng niku mulya, welas, bekti wong tuwa, syukur, lapang hati, pun niku jenengan cekeli nggo sangune urip barokah. Nggo sangune urip barokah. Menikalah awal pidato kula niki dereng pidato nembe pembukaan. Nah, ingkang salajengipun contoh-contoh. Kasus pertama, panjenenganipun Nuruddin Itir, wonten nggih Nuruddin Itir nanti dikutip Said Muhammad Ibn Alawi Al-Maliki. Tenggene kitabipun Rikhlatul Muhaddisin. Niku ana ulama jenenge Yakub. Yakub niku isine ku uripe maca kitab. Ngalim mutolaah kitab to. Siji dina iku soconipun ketetesan cairan sampai mengalami kados kebutaan. Yakub wong alim ahli hadis telkup napa matane kena cairan sampai mengalami kados kebutaan. Akhirnya kiambake susah mboten saged maca kitab. Kiambake sare dirawuhi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niki sing cerita Nuruddin Itir. Kiambake dirawuhi Kanjeng Nabi diusapi matane. Diusapi matane. Untuk barokah Kanjeng Nabi tangi turu niku langsung ningali. Lah niki jenenge nasib. Nasib apik. May yashfa syafa'atan hasanatan yakul lahu nasibum minha. May yashfa syafa'atan hasanatan yakul lahu nasibum minha. Untuk nasib syafaat bagian sing sae. Mula awak dhewe niki muga-muga untuk syafaate para nabi, para kiai, para habaib, para ulama, cek sapa wonge saleh barokah. Dadi awak dhewe iki tetep tawasul. Imam Bukhari nanti mengalami kebutaan masa kecil, tapi terus untuk barokah diceritakan nanti kitab ada Syiaru A'lamin Nubala. Sebab niku nasib untuk nasib syafaat. Niki sing sapa wonge mboten adab kali Gusti Allah, mboten adab kali Rasulullah, mboten adab kali ulama, mboten adab kali para kiai, mboten adab kali para habaib, para sadah, seakan mbok pilih kaling-kalingan nasib syafaat. May yashfa syafa'atan hasanatan yakul lahu nasibum minha. Pokokipun kula niku sangat-sangat piye Pak ya. Kula mbakas genealogi. Genealogi niku masalah nasab. Kula mbakas mun kalih taun. Wis gak ngira ana kejadian ngoten. Nah, saiki kita pun sedaya ngurmati, saling ngurmati cek Jawa, cek Arab. Kita hormati sedaya ulamaipun, habaibun, sadaipun nggih. Sedaya yai-yainipun dongakno Mbah Yai, ulama, Bu Nyai panjang umur barokah. Ayo dongakno kabeh. Cocok sik gak cocok. Paham nggih? Dongakno panjang umur barokah. Sehat. Jadi hati kita niki resik ngoten sebab nyun sewu nggih. Kula nate melajari psikologi akhirat.
secara nopo istilah ilmu kedokteran namanya patologi. Yang kedokteran itu wonten ilmu patologi, ilmu tentang penyakit. Niku teng Quran penyakit pertama niku sing disebut skeptis, ragu. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi raib, ragu. Niku penyakit jiwa pertama teng Quran disebut. Penyakit jiwa terakhir teng Quran sami, waswas. Min syarril waswasil khannas. Waswas kali raib sami. Raib niku ragu, waswas niku ragu-ragu. Dua penyakit penutup Al-Qur'an, penyakit jiwa, tapi teng akhirat penyakit jiwa terakhir dendam. Dendam. Jadi tiang teng kubur itu tasih gada dendam. Mula tuntut menuntut teng akhirat. Metu king kubur tasih gada dendam. Begitu masuk surga, wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin, nembe diresi dendami. Niku setelah masuk surga. Mula awak dhewe ndonga wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Ya Allah, aja sampai ati kita iki duwe dendam ning padha wong imane. Sapa wae? Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Aja sampai ati kita iki duwe dendam ning sapa wae padha imane. Sebab terakhir penyakit jiwa disebut di Quran sampai di akhirat. Ning ngene ruwat sirat iku tasih gadah dendam. Timbangan amal tasih gadah dendam. Yaumun nusyur tasih gadah dendam. Begitu masuk surga, wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin, nembe ilang dendami. Subhanallah. Maka penyakit dendam niku penyakit patologi jiwa sing sangat berbahaya. Sebab penyakit ini sampai di akhirat tasih wonten. Riak pamer betul wonten di akhirat pamer. Di akhirat wis gak ono pamer, Pak. Gak ono pamer umroh ben gak ono, Pak. Di akhirat. Wis gak ono pamer umroh, pamer bangunan, pamer mobil wis gak ono di akhirat. Tapi penyakit napa niku sombong wis betul wonten. Sombong di akhirat wis gak ono, penyakit sombong. Bodoni saya. Dengan koran bodoni niku. Ning gone akhirat wong bodoni saya ono. Tapi penyakit jiwa melih dendam niku tasih itu. Mula mugi-mugi wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Alhamdulillah Habib Muhammad Thohar sampun rawuh, mugi-mugi barokah sedaya. Ampun yang kathah kados kok wis luwih 30 menit. Kula tambah sekedap Abu Umar dereng pinarak niki ya. Ingkang terakhir panjenenganipun Mbah Hasyim Asy'ari niku nate ngendikan kalih bapak kula. Bapak kula derek panjenenganipun Mbah Hasyim swargi atau swargi menurut basa Jawa niki. Panjenenganipun Mbah Hasyim nika nate badhe mucal Sunan Nasa'i boten sida. Perkawis niku badhe mucal Sunan Nasa'i santri 2000 sing beto namung 50. Boten wonten kitabe. Akhiripun Mbah Hasyim Asy'ari batalaken diwaca mukadimah mawon terus digantos Bukhari Muslim. Mbah Hasyim Asy'ari. Nah, panjenenganipun Mbah Hasyim Asy'ari nek mulang ngaji. Ngapunten nggih niki fakta niki. Kula dijareng lahir. Abah kula bosen. Niku nek mulang ngaji Mbah Hasyim sing beto syarah teng ajeng. Beto syarah tuku Fathul Bari, Irsyadus Syari, Umdatul Qari, Kirmani, sarah-sarah Bukhari. Niku teng ajeng. Teng ajeng. Sedaya sing beto syarah Bukhari teng ajeng. Sing beto syarah Muslim Nawawi, syarah Muslim Qadhi Iyad, di syarah Muslim sing inggalkan Syekh Muhammad Amin Al-Harari, Syekh Muhammad bin Ali bin Adam Al-Harari, Al-Bahrul Mukhid,
al-qaum qabul wahaj sak panunggalanipun. Ah, niki Mbah Hasyim tengajeng sing maca sarah. Sebabe nek Mbah Hasyim Mas Ari badhe nanggotaken sarah sing betoken maca. Waca sarah ya keterangane piye. Tapi sekitar beliau, habaib sekitarku, saestu. Jadi para habaib, para sadah, niku nek ngaji posonan, plek Mbah Hasyim sih, plek sih, kiwa tengen. Dados sing parek niku sing dimulyakno Mbah Hasyim, para habaib, para sadah, nggih teng sekitare beliau. Subhanallah. Nggih, dados kita niki ngoten. Ngapunten. Kula niki nulis buku naminipun Al-Insaniyah min Turasi Afghanistan wa Fadailiha. Kula nulis buku tentang Afghanistan bahasa Arab 100 halaman. Niki persoalan Pak. Ojo ono dendam etnis Pak. Sebab awak dhewe niki Pak, misalipun suatu negara, di situ pernah dijajah, bukan dijajah, pernah ada komunis di situ, dan komunis di situ dipersenjatai oleh Cina, umpami suatu negara, di situ ada komunisnya, pernah berlaku kejam. Dan dipersenjatai oleh Cina ketika dulu itu, misalnya, kemudian komunis itu hilang. Lalu di situ warga Cina, tapi orang baik-baik. Nopo kita serta merta membenci, memusuhi Cina itu, kan boten. Kan boten. Masa kita terus serta merta memusuhi Cina itu? Iki mbiyen komunis ning kene mbiyen sing mempersenjatai Cina lho. Kowe Cina usir. Mosok ngaten nggih mboten, Pak. Wong ki Cina sing sae-sae. Mboten Cina sing merusak, mboten Cina sing cara Jawane nyebarno komunis, mboten Cina sing dipersenjatai. Wis bar. Niki umpama terjadi di suatu negara. Paham maksud kula? Paham ya? Nah, niki kita ngertos Pak. Mosok kita memusuhi Cina, betul asal Pak. Loh soalnya Cina niki, Cina yang mempersenjatai komunis beda. Ini Cina warga Cina yang sudah diizinkan oleh negara. Misalnya pun ini terjadi. Mosok kita kue Cina, biyen kene tawono komunis yang mempersenjatai Cina. Mosok kita ngaten. Kan betul. Jadi ojo Pak, bahaya banget Pak. Niki bahaya sangat. Ingkang nomor kali. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wekdal perang. Ono sahabat membawa slogan ana farisi, ana farisi. Membawa slogan ana farisi. Saya Persia. Nabi kita duka, ojo ngono. Sing berjuang bareng-bareng. Perjuangane wong Islam ora wong Persia tok. Ojo muni ana farisi, ana farisi. Soale sing berjuang ono sing Arab, ono sing Jawa. Ngaten iki. Ono sing Madura. Niku sedaya berjuang kangge Islam. Izul Islam wal muslimin. Ono sing Arab, ono sing Madura, ono sing Sumatera. Ono sing Kalimantan, ono sing Papua, ono sing Sulawesi, ono sing Sunda, sedaya Pak gadah, ono sing Arab, ono sing Jawa, sedaya gadah kontribusi, gadah kebaikan, gadah mahasin. Kanjeng Nabi ojo muni ana farisi, hadis sahih. Ojo muni ngono kok gelakno sing ora Persi. Paham? Ojo muni aku iki Arab, aku iki Jawa, aku iki ojo. Kita niki sedaya muslim, mukmin, derekno Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Ngaten nggih. Nah, terus niki kula mun netral Pak, aja dipotong-potong videoku. Wayang lho. Aja dipotong-potong Pak videone ya. Aja dipotong-potong ya. Niki kangge mengembalikan marwah supaya kita ngerti ilmu niku kata. Pun Syekh Yasin bin Isa Al-Fadani menulis kitab Arba'una Hadisan an arba'ina syaikhan min arba'ina baladan atau buldanan. 40 hadis dari 40 guru dari 40 kota atau negeri. Arba'una hadisan an arba'ina syaikhan min arba'ina buldanan utawi al-buldaniyah. Jadi nanti kali kalau hitung boten kurang sing di Indonesia niki wonten Syekh Yasin meriwayatkan hadis saking Al-Munawwar. Keluarga Habaib sing Semarang, Al-Munawwar. Syekh Yasin meriwayatkan hadis saking Malang. Syekh Yasin meriwayatkan hadis saking Rawi. Nah, ana wong ngucap iku Syekh Yasin kan namung nukil apa adanya. Loh, menukil apa adanya niki benten Pak. Istilah menukil apa adanya kalau Syekh Yasin dilihat korinah itu namanya pun korinah dan usul fikih wonten korinah. Napa korinah? Indikator. Korinah itu indikator latar belakang indikator. Syekh Yasin Muhammad Yasin bin Isa Al-Fadani menika subhanallah kali Said Alawi hormati mboten ngaten. Syekh Yasin abahe kula nate dijak-jak teng pasar kali Syekh Yasin. Dijak teng pasar delok ngecek karangan Fawaidul Janiyah. Syekh Yasin kan gadah karangan Al Fawaidul Janiyah. Qawaid usul qawaid fikih. Dik abahe kula dijak kali beliau Syekh Yasin Mekah teng pasar teng Mekah. Delok toko-toko kitab karanganku payu apa gak? Saestu. Dijak mlaku-mlaku karo Syekh Yasin. Bakule gak ngerti niki Syekh Yasin. Sing ngarang takokno, kitab niki payu, Pak. Payu laris. Abahe kula dijawil, laris. Alhamdulillah laris. Syekh Yasin. Alhamdulillah laris. Niku Syekh Yasin abahe kula derekno. Kali Syed Alawi, Masya Allah. Apa itu sempat ngaos kali Syed Alawi. Kali Umar Hamdan. Syekh Ali Al-Maliki. Niku sedaya piyantun-piyantun agung. Piyantun-piyantun luhur. Gurune pun guru-guru kita. Ngaten nggih. Guru pun guru-guru. Lah Ki Jawa, wah Ki Jawa nggih ngalim-ngalim Pak Sami, alim-alim. Wong Jawa niki alim-alim kathah. Wong Sumatera ngalim nggih kathah. Wong Palembang alim kata, wong Papua saiki do alim-alim. Masya Allah. Saiki kata tiang alim, makanya kok saking katae wong iso ngaji, jadi terus tukaran itu gampang ya kan. Biyen rapate akeh wong iso ngaji kok jarang tukaran. Saiki kok jok akeh wong iso ngaji lho terus kok terus tukaran-tukaran. Apa kurang gawean apa piye? Terus ojo ya, iman-iman. Iman Ki Jawa dihormati Pak. Sunan Songo keturunane. Ojo nyentil-nyentil kowe gak keturunane iki cek keturunan Sunan Songo, cek keturunane sapa? Keturunan sapa kowe ojo bab-bab sensitif. Sapa wae cek sing Arab, cek sing Jawa kudu padha iso njaga lisane. Katen nggih. Sedaya mawon cek ulamae, cek kiyaine kita sing wong awam-awam kados kula ngeten iki. Masya Allah, kula kepethuk wong awam niku parek Pak. Ana njaluk donga, tak dongani. Wis bar ngoten niku liya dina teka. Nyuwun sewu winganane wis sihati. Jog jenengan kok malah nemen iki. Lah ngene iki lak dikeki donga mae dudungane. Gula 2 kilo. Gawane gula 2 kilo. Pun, Beb Umar pun siap. Sampun siap nggih? Siap, alhamdulillah. Mugi barokah. Terus hormati sedaya cek Ki Jawa, Ki Arab, keturunane Sunan Songo, keturunane wong Arab, keturunan Habaib, keturunan Mbah Yai Jawa, Indonesia niki sedaya barokah. Gak kena kita musuhi Cina,
alasan nek Cina mbiyen tahu terlibat karo komunis misalnya di suatu negara lho kula mboten bakas Indonesia di suatu negara nggih terus iki tak cetakno aja mbok potong-potong ya pun mugi-mugi barokah sedaya nggih insyaallah ya Allah caspleng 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 ya Rahman ya Rahim ya Allah caspleng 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 ya Rahman ya Rahim ya Allah caspleng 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 ya Rahman ya Rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.